Halo para sedulur, kepanggih malih wonten ing channel Rafael Raka Bibi. Saderengipun sumangga kula aturi subscribe lan pencet tombol lonceng supados boten ketinggalan wonten ing video-video kula ing salajengipun. Sugeng mriksani lan matur nuwun. Donga sing dak suwun dening Ardini Pangastuti BN. Sore kang mendung, udan sajak wis muntup-muntup ing langit, kumudu kudu ambrol. Lakuku tak gelak supaya enggal cepet tekan dhuwur. Nganti lali wis oleh pira mau olehku ngitung trap-trapan sing tumuju menyang pasaryan raja-raja ing Imogiri iku. Ana sing kandha yen itungan nalika munggah karo nalika mudhun ketemune padha, jare apa sediane bakal katekan. Nanging saka crita-crita sing tak rungu, arang-arang wong sing bisa ngitung kanthi gunggung sing padha. Kuwi aneh, ora mung kuwi tok. Lah wong gunggunge tlundhakan utawa trap-trapan sing kanggo munggah sing bener ana pira, antarane para pasujarah siji karo sijine oleh nyebutake angka uga ora tau padha. Aku dhewe uga ora ngerti pira persise. Nanging sing tak gugucekan anggere antarane munggah karo medhun sing penting padha. Titik. Mboten sisah ngongso nak Mas. Mangke dumugi tengah jenengan malah pun lempe-lempe, mboten kiyat nerusaken minggah. Aloki abdi dalem sing ngayahi tugas ing pasaryan Imogiri kang ndak jaluki tulung ngeterake aku. Aku mandeg lan oleh memburi. Tak sawang piyai sepuh iku sajak kepuntal-puntal nututi jangkahku. Ketingale mendunge pun mrepet sanget. Mila kula cepet-cepet supados boten kejawaan. Saupami jawah paling boten rak sampun saged ngeyep wonten nginggil. Tumanggapku sakwise piyambake cedhak. Piyai sepuh kuwi mesem. Banjur kandhane sakwise lakune wis cedhak karo trap-trapan anggonku mandheg. Mboten sisah gupuh. Jawahipun tasih sawetawis kok. Cobi panjenengan pirsani ingkang permana. Sinaosa langit ingkang mayungi laladan mriki ketingal peteng, nanging sisih mrika tasih ketingal padhang. Piyambake nudingi sakwenehi arah. Abdi dalem iku bener. Saka sela-selane wit-witan ing alas cilik kang ngubengi kompleks makam, aku bisa ndeleng yen langit sisih wetan katon padhang. Aku munggah watara 5 trap maneh. Saka papanku ngadeg sing saiki katon cetha mega ireng sing maune nutupi langit iku kaendhih dening mega putih. Tak gatekake mega putih sing terus nyebar amarga katiup angin saya ngulon lan saya ngulon. Mangke sekedhap malih mendunge rak pun sumilak. Jane gampil kok yen ajeng mangertosi mendung menika mbekta jawah napa mboten. Aloke abdi dalem iku sing ngerti-ngerti wis ngadeg ana sak cedhakku. Kados pundi caranipun? Pitakonku penasaran. Ngeten iki. Piyai sepuh mau banjur maragakake cara kanggo mangerteni tekane udan. Pranyata gampang banget. Driji pirangan panuding ditelesi kanthi cara diemut.
Sakwise kuwi banjur diacungake sak dhuwur-dhuwure. Ditunggu watara semenit apa 2 menit. Yen driji kuwi krasa adem, kuwi tegese mendung mau bakal netes dadi udan. Nanging yen ora krasa apa-apa, ateges ora sida udan. Saupama udan paling mung grimis liwat, mangkono critane. Aku unjal napas. Apa sing diandharake dening abdi dalem iku ngelingake aku marang sakwening bab sing saiki wis akeh dilalekake, yaiku ilmu titen. Ilmu sing ora bisa disinau saka bangku sekolah, amarga mung bisa dikedhuk saka pengalaman, saka niteni. Aku dadi kelingan marang Yangkung sing gulawentah aku wiwit SMP nganti aku diwasa. Yangkung sing wis tuwuk mangan uyah iku kerep ngandani lan mulang aku maca tandha-tandha alam. Amarga saklugune alam tansah aweh sasmita utawa tandha-tandha magepokan karo kahanan alam kuwi dhewe. Umpamane yen arep ana lindu, arep ana udan barat lan liya-liyane, alam tansah aweh sasmita utawa tandha-tandha. Emane wong saiki wis arang sing bisa maca tandha-tandha kasebut. Kalebu aku. Panguripan ing Jakarta sing sarwa kemrungsung, sing mahanani aku ora bisa mikir bening lan kilangan let saka alam. Sakwise leren sawetara, aku wong loro banjur bali nerusake laku. Saiki aku wis ora kemrungsung kaya mau. Anggonku jumangkah alon-alon. Tak ayati sapecak mboko sak pecak. Tak nikmati sumilire angin kang nampeki pipiku. Tak nikmati ambune lemah teles campur wangi kembang-kembang alas sing digawa angin sore. Aneh ora keprungu ucai manuk ing pangwit-witan sing bisa nglipur atiku. Kaya mbiyen nalika aku isih asring ngunggahi papan iki nderekake Yangkung lan Suwargi Bapak. Nanging ora dadi ngopo. Mbok menawa merga wektune nanggung. Saiki ya wis lebar asar. Dadi manuk-manuk isih padha ngaso utawa mabur golek pangan ing papan siji. Apa manuk uga perlu ngaso? Batinku kudu ngguyu. Nanging manuk uga makhluk urip sing duweni kawinatesan raga lan tenaga. Ora beda wong. Dadi tak kira uga duweni rasa kesel yen kudu ngoceh terus-terusan. Butuh wektu kanggo leren, kanggo lerem. Aku mlenggak nyadari tembung lerem sing keceplos ing batinku. Sebab leren lan lerem kuwi ora padha. Leren saderma ngaso, nanging yen lerem padha-padha ngaso, nanging duweni makna sing luwih jero maneh. Kaya sing ndak lakoni wektu iki, sak temene kabeh mau mung saderma upayaku kanggo lerem. Nyelehake jiwa raga. Arep kandha ngasukake mengko ndak konotasine beda. Aku perlu lerem. Kanthi tetirah ing papan sepi iki kanggo ngedhem ati lan ngenepake pikiran. Yen istilah wong saiki mawas diri. Bener, aku pancen perlu mawas diri. Introspeksi, ngoco, utawa mbuh apa maneh istilahe. Sing cetha saiki aku wis tekan papan kene. Papan sepi sing adoh lor kidul.
pucuk Imogiri sing dadi pasaryan raja-raja. Mataun-taun urip ana ing Jakarta lan jroning 2 taun aku kesampiran jabatan ing sakwene instansi sing klebu teles. Kanggoku kuwi mujudake jejiban sing ora enteng. Ketoke wae kalungguhan kuwi kepenak lan mentereng. Nanging janjane ora kaya Kang Sinawang. Akeh godane, akeh sandungane. Kurang prayitna lan pangati-ati bisa kesandung utawa kepleset lan nyemplung jurang. Tamat riwayatku. Karir sing tak rintis mataun-taun ancur. Ora mung kuwi. Asmane Suwargi bapak sing tau kondang minangka pejabat sing jujur uga bakal melu kecoreng. Durung mengko tangga, masyarakat, lan uga wong-wong sing tak tepungi. Bayangke kuwi kabeh rasane aku miris. Sebab akeh kanca kancaku sing padha kepleset lan kecemplung jurang. Dadi tahanane KPK. Malah sak pirangan gedhe wis mlebu buwen kecemplung ing jurang kanistan. Ora rinoso laku wis tekan dhuwur. Suasana katon sepi. Mbok menawa mergo iki dina biasa. Dudu dina sing dianggep kramat. Dadi sing teka sujaran ing kene ora akeh. Mung ana wong loro sing lungguhan ing emper makam. Lanang kabeh, siji rada tuwa, siji isih enom. Yen ndeleng rupane, wong loro kuwi sajake bapak lan anak. Kabeh mau saya ngelingake aku marang Suwargi bapak. Kelingan biyen dek nalika aku isih manggon ing Yojo. Lan asring ngeterake piyambake nyekar lan tetirah ing papan iki. Leluhurku pancen asli Yojo. Mung wae bapak ngasto ing Jakarta dadi pejabat penting ing kono. Nanging wiwit SMP nganti tekan kuliah aku manggon ana Yojo, nderek eyang. Mbah apa tetimbangane wong tuaku kok aku dikirim menyang Yojo. Najan mangkono aku uga ora dicul-kecul. Wong tuaku uga tansah nyambangi. Paling ora 2 sasi sepisan bapak mesti kondur Yojo. Lan saben-saben kondur mesti nglegakake nyekar menyang pasaryan Imogiri. Monggo, lajengan mlebet mawon nak Mas. Ujare abdi dalem sing ngeterake aku. Ngerti aku mandeg aweh prasapa marang wong loro sing padha lungguhan ing emperan makam. Mbok menawa piyambake kuwatir yen aku kejebak omongan suwe karo pasujarah loro kuwi mligine sing sepuh. Sebab katone wonge sumanak banget. Nalika dak salami tanganku digegem kanthi kenceng, anget. Kaya lumrahe petuk sedulur sing wis suwe ora tau ketemu. Wong-wong kuno. Maksudku piyai sepuh. Sikape marang liyan akeh-akeh ya kaya mangkono iku. Anget tanpa prasangka utawa panyokra bawa ala. Pokoke pamikire tansah positif. Wong sing teka ing papan kang dikramatake kaya iki dianggep mesti wong apik. Tekan jero aku langsung njujuk pasaryane Sultan Agung dhisik. Banjur para raja Ngayogyakarta liyane kang sumarek ing kono. Rampung nyekar lan ngirim donga, abdi dalem mau nyedhaki aku lan pitakon kanthi ngati-ati. Panjenengan kagungan panyuwunan menapa? Kula mboten kepengin nyuwun menapa-menapa. Sampun tebih-tebih saking Jakarta dumugi mriki. Mosok mboten kepengin menapa-napa. Limrahipun tiyang ingkang sami pasujarah teng mriki nyuwun dipun dongaaken. Oh, menawi mekaten kula nyuwun dipun dongaaken supados dados tiyang ingkang sae. Mosok namung nyuwun menika tok.
Abdi dalem mau nyawang aku sajak. Piye ngono? Mbok menawa panyunanku dianggep aneh. Dados tiyang sae menika tumrape kula sampun anglangkungi sedayanipun. Loh, kok ngaten? Panjenengan boten kepengin minggah pangkat utawi sanesipun? Boten, Pak. Kula boten kepengin menapa-menapa. Dipundhongaaken dados tiyang sae kemawon sampun cekap. Sebab kanthi dados tiyang sae gesang menika badhe kraos enteng sekeca. Kanthi dados tiyang sae ibarate kita lumampah menika tanpa sanggan. Dados lampahipun saged glenter amargi boten kawratan mikul sanggan. Nggih. Yen panci mekaten panjenengan badhe kula dongaaken supados dados tiyang sae. Nanging kula estu gumun panyunan panjenengan menika klebet aneh. Amargi tiyang-tiyang saking Jakarta menawi tindak mriki limrahipun ingkang dipun suwun pangkat utawi dipun paringi lancar anggenipun nyambut damel. Tiyang menika benten-benten, Pak. Menawi namung badhe nyenyuwun, kula mboten perlu keroyo-royo dugi mriki. Kula saged nyuwun langsung dumateng Gusti ingkang akarya jagat. Tujuan kula mriki mboten sanes namung badhe kepengin nyepi napak tilas. Amargi jaman nom-noman kula rumiyin asring nderekake swargi eyang lan ugi bapak tindak mriki. Dene soal nyekar menika minangka pakurmatan kula dumateng ingkang sumare wonten mriki. Kula umpamaaken yen kita mlebet griyanipun tiyang sanes paling boten rak nggih kedah kula nuwun kaliyan ingkang gadah griya. Abdi dalem mau mantuk-mantuk. Rene panjenengan sampun keroyo-royo dugi mriki, panjenengan tetep badhe kula dongaaken kados ingkang panjenengan suwun kala wau. Ujare banjur lungguh satata. Aku go melu-melu lungguh satata. Ngatur mlebu metune napas. Ngampet babahan hawa sanga. Pikiranku tak punjerake marang sawiji titik. Gusti Kang Maha Kuwasa. Nanging mbok ngopo rasane aku kok angel konsentrasi. Wewayangane bapakku mlebat angreridu. Dumeling suarane ing kupingku. Jabatan kuwi amanat. Jejibahan kang dipercayakake marang kowe. Mula kowe kudu bisa ngemban amanat kuwi kanthi saapi-apike. Aja dumeh kowe kuwasa, kowe banjur kumawasa. Elinga, kabeh kuwi mung sampiran. Kalebu bondo sing kok duweni, kuwi kabeh uga mung titipan. Samangsa-mangsa bisa dijaluk bali dening sing duwe. Ora ana sing langgeng ing jagat iki. Amarga kang langgeng iku namung panjenengane pribadi, Gusti kang angratoni jagat. Konsentrasiku buyar amarga ana kang ngremeti pipiku. Perangan cedhak kuping. Rasane risih banget. Bareng tak jupuk, jebul ana semut ireng kang lumayan gedhe. Sakwise nyingkirake kewan gegremet mau, aku bali konsentrasi. Sugih yen mung dinikmati dhewe kuwi ora ana paedahe tumrap panguripan. Sebab urip kuwi urup. Wong urip kudu bisa aweh pepadang marang sesamani gesang. Saora-orane aweh pepadang marang kiwa tengen. Kanthi kasugihanmu, kowe bisa aweh pepadang marang kang kecingkrangan. Swara kuwi gemuntang bening ing jero dadaku. Aku mbukak mripat. Swara sing keri dhewe kuwi beda karo swara sing dak rungu sadurunge. Luwih alus, kaya dene bisikan kang lirih
nanging tekani saka njero ati. Apa mbok menawa ati nuraniku dhewe sing nyuwara? Ah, mbuh. Sapa wae sing nyuwara aku ora peduli. Sing cetha swara kuwi mujudake pitutur luhur sing ngajak marang kautaman. Aku wajib ngrungokake. Monggo, katuran jumeneng. Sineksenan para leluhur panjenengan dalem ingkang sumare wonten mriki, nak Mas sampun kula dongaaken supados dados tiyang sae. Suarane abdi dalem sepuh kuwi mbuyarake lamunanku. Amin. Aku ngadeg nalika noleh jebul wis ana pasujarah liya sing ngenteni. Bangun jiwa para esuk 11 Juli 2018.